Selatan, Bali Ngulon, jebul sing kekidungan kuwi mau. Apa ya bener kowe? Inggih leres kula Raden. Punten dalem sewu panjenengan menika sinten nggih? Menawi ngitik agemanipun Dede Piyayi mriki. Aku. Inggih. Aku Risang Pati. Raden Risang Pati. Saka Kadipaten Barat. Oh, inggih. Lah, iki mau ki aku lagi golek buron wono. Golek manuk. Oh, alah. Pramila, biasanipun menawi kula lumban wonten tlaga menika, manukipun lajeng mungel. Menika kok sepen nggih? Menapa amargi wonten panjenengan ngaten ajri mbok menawi ngaten? Loh, aku ki mau ora ning tlaga kene kok ning alas isih kono. Golekku manuk ki ning alas isih kono. Oh, inje. Ora mung manuk, macan. Oh, menjangan. Kuwi arep tak nggo bon raja. Ngaten inje Raden. Nyun pangapunten menawi swanten kula ngganggu inje. Ora, babar pisan ora ganggu kok. Kuwi malah marake atiku ki mau dadi makcles. Makcles. Ayem, tentrem. Ning kok kuwi mau surasane kok sajak kowe iki lagi nandang bronto apa piye apa susah apa piye. Wong ngrasake urip rekoso kok malah bronto. Ngaten lho Raden Risang Pati. Wiwit kula gesang ngantos dumugi dewasa ngaten menika kula menika lolo awet talit. Kowe lolo? Inggih, dados mboten nate ngraosaken remen kados pundi gadah tiyang sepuh ngaten lho Raden. Bocah lolo neng tlaga. Iki apa Gusti kuwi wis paring kanugrahan marang aku ya? Posek. Ah, jenengmu kuwi mau sapa aku kok urung tetepungan. Inggih, nami kula Roro Sunti. Roro Sunti. Nggih. Lah kowe iki jeneng tlaga nek kowe engko kecemplung ana tlaga terus piye? Kula sampun kulinten nglangi wonten mriki kok Raden. Kowe bocah lolo. Inggih. Ngene. Piye sing ngarep miwiti rembug iki? Menapa wau mboten pikantuk kewan to kok lo sajakipun kok bingung ngaten? Ya itu. Ning iki luwe ana kanugrahan sing tak buru kuwi ora mung kewan. Oh, inje. Nanging sing tak buru kuwi Katresnan. Oh, alah. Katresnan kok diburu? Lah, wonten pundi panggenanipun, Raden? Ora ana liya panggonane iki ya nang tlaga kene. Menapa inggih to? Kok kula mboten nate pinanggih kalian Katresnan? Ngene ya, Roro Sunti. Kowe iki bocah ijen. Kowe lolo ora genah papan dununge. Mula kowe tak muktekake. Kowe bakal tak mulyake ana Kadipaten Barat. Piye? Dados abdi. Entu. Dados juru wadang. Alah utuk. Dados tukang wiru jare. Ora ya. Lha lajeng dados pundi ta kersanipun? Jenenge tak muktekake. Kowe tak mulyake kuwi jiwa lan ragamu. Lah menawi kados kula tiyang dusun menika pun dadosaken abdi mawon raosipun sampun remen sanget Raden. Oh, maneh-maneh mung kowe dadekke abdi. Tak dadekke garwa. Garwa? Sigaraning nyawa. Ya.
Waduh, ketepian sangat Raden. Estu kula ajrih sangat, boten Raden. Nyuwun pangapunten. Apa kowe wedi ngopo? Kula ngrumaosi kula ing menika sinten? Kula namung tiyang gunung gek lolo, boten gadah menapa-menapa, boten gadah sinten-sinten, boten babak menawi kalian panjenengan dalem. Punten dalem sewu sampun matur nuwun sewu. Lho, wong tresna kuwi ora mawas ndek dhuwuring derajat pangkat kok watone kowe wa kowe wadon, aku lanang. Nggih mboten cekap menika. Kalau wau ngendikan pun pados katresna. Lah iya, tresna kuwi kudu diwiwiti titik boko titik dilakoni dhisik. Paribasan ngene. Kowe ada saben mangan sego timbul. Nggih. Kowe tak suguhi sego ingkung. Ah, kuwi incipono titik. Kok incipono titik? Lah menawi nggih Kanjeng pangapunten lho saderengipun menawi kula sampun ngicipi sekedhik panjenengan ugi sampun icip-icip sekedhik mangke gek mboten cocok terus mboten estu lho aku kojer mboten sampun mboten sampun kula pun terima dados laring gunung kemawon estu sampun sa solahmu duto no pipiku
kula diciweli. Sopo iki? Nuwun sewu kisana. Sababe apa dene bocah wadon iki nganti kok poto-poto kaya mangkun? Sing moto-moto kuwi sapa? Ndak sawang saka kadohan kuwi ora bisa kumbi. Bocah wadon iki mau nganti lumayu salang tunjang. Mbok poto-poto mlayu ngalor, mbok oyak ngalor, mlayu ngidul, mbok oyak ngidul. Aku nyawang saka kadohan jare. Ayo wis sak trepe to, ngalor ngidul ngetan bali kulon. Mrana mrene mung separan-paran iki lho lagon kuku kuwi iki lho. Ya kok malah gegojekan to. Lho, ya kuwi tresnaku. Engko dhisik. Jan-jane bocah wadon iki katresnanmu ngono apa piye? Pancen bener. Wong nuduhake katresnan kuwi nganggo cara ya kaya kuwi mau. Oh, iki pacanganmu. Sanes, sanes. Kusik to. Iki lho ya. Kusik to. Aku butuh ngerti, saupama nyoto-nyoto bocah wadon iki pancen tetelo pasanganmu, pepacanganmu aku ora bakal ngaruh biru, aku ora bakal ganggu kelawan kowe. Nanging kosok baleni. Yen to pancen ora ana gandeng ceneng apa-apa antarane kowe lan bocah wadon iki, aku melu cawe-cawe jalaran kowe tumindak gendak sikoro marang wong liya. Tenane piye to? Wonten dalem sewu. Panci leres Raden Risang Pati menika nandhakaken raos dumateng kula namung kula mboten remen, mboten raos tresna ngaten dhateng piyambakipun. Namung kok dipeksa nggih kula ajrih. Tenan ngono apa piye? Iki mau kuwi kalebu lelakone wong arep tresna, ngono lho. Kuwi kanthi laku, ngono. Lagi arep tresna. Ning nganggo laku kuwi mau. Wong tresna kok maksa. Mengko dhisik. Ngopo to aku arep mboyong si Roro Sunti ning Kadipaten Barat to, Mas. Mbok boyong kuwi kena-kena wae yen bocahe pancen tresna kelawan kuwi yen ora aja dipaksa to ya. Bisa ra bisa Roro Sunti bakal tak boyong ana ing Kadipaten Barat. Oh, yen ngono kuwi bakal maksa. Maksa katresnan marang bocah wadon sing ora tresna kelawan kowe. Tak dadaki. Wis pancen. Yen ngono aku dadi pepalang. Kowe dadi pepalangku. Wah, rampungi dhewe kowe. Yo. Moro gage ketoken kadigdayan. Engke ngatos-atos Raden. Nyuwun pitulungan injih. Sik. Jenengmu sapa kuwi, Mong? Oh, aku Raden Pramudya. Nah, Raden Pramudya. Lah engko nek tumekaning pati iki bakal tak tulis ngono. Tak tulis ning nggon kuwi mau. Kayu tondo punarpamu. Yo emane yen sing tekan mati kuwi mengko kowe, ya kowe sing bakal tak tulis ana ing kae papan sing trep. Push. Push. Push.
panuwun sanget, Den Mas. Dene panjenengan sampun paring pitulung dumateng kula. Iya, tipus padha-padha. Nggih. Jenengmu mau sapa? Kula Roro Sunti, Raden. Roro Sunti. Nggih. Iya, iya. Rahayune katemben wayahku Lelono Broto temeka ing sak pinggiring telaga kene. Injih. Roro Sunti, kula wonten dawuh. Mengko dhisik to. Mau nalika ndak sawang saka kadohan bocah sing jenenge sapa mau Risang Pati. Injih leres. Nibakake katresnan marang kowe. Mongko yen tak waspadake sandang penganggune, citrane uga katon sulistya ing warna bagus. Mbranyak pasemone. Sabab apa kok kowe ora gelem lali marang dheweke Roro Sunti? Waleh-waleh menapa, Raden? Kula menika ngrumaosi sinten to kula? Kula namung lare dusun, gek sampun lolo. Mboten patut menawi kula kok badhe kamuktekaken dados garwanipun Raden Risang Pati. Pramila kula mboten saged nglampahi, Raden. Oh, ngono. Injih. Yen ngono nalika kowe ketemu sepisanan kelawan si Risang Pati, babar pisan ora tuwuh rasa marang dheweke. Mboten wonten klikipun ngaten lho, Raden. Apa kuwi? Wonten deg-degan kados mboten wonten deg-deganipun ngaten lho Raden nyuwun pangapunten. Oh, ora deg-degan babar pisan. Nggih. Pancen yen deg-degan kuwi ngopo to, Roro Sunti? Kula piyambak ugi bingung awit kala wau kalian Raden Risang Pati mboten deg-degan, mboten tatapan ngaten, namung kok aduh ki aku ki kene ngopo apa aku mau ketutuk apa ya? Lajeng pinanggih panjenengan kok ra Oh, saiki kowe dadi deg-degan. Injih, Raden. Ya mergo kowe mlayu adoh iki mau dibujung dening Risang Pati banjur kowe deg-degan. Mbok menawi ngaten injih-injih. Roro Sunti. Kula. Ya, saiki aku bakal ngisik ngetokake isen-iseneng atiku, Roro Sunti. Sayektine anggonku nganti kedarang-darang. Nganti teko pinggiring jurang mlebu alas munggah gunung. Sayektine aku ki mau mung kepengin adoh saka karamean jernyatane sanadyan aku ki putra adipati saka ing Maospati nanging dumunung ana ing kadipaten dumunung ing papan ingkang sarwa ana sarwa kepenak kuwi jebul. Aku tetep rumangsa ijen tanpa ruwang jalaran isih bingung rasane ngati. Panci papan menika-menika sekeca menawi badhe ngrasakaken katentreman. Panjenengan leres tindak wonten telaga inci. Bener kuwi Roro Sunti. Sausé aku teko ing pinggiring telaga kene rumangsaku ki tuwuh rasa ayem lan tentrem. Kamangka sakjroning aku mapan ing kraton ana ing kadipaten kabeh sarwa cumepak kanca wong akeh diladeni dening para abdi nanging babar pisan rasane atiku ki sepi. Sepi sepo lir sepah samun ngono kae lho. Rumangsa aku kaya ora duwe sapa-sapa nadyan aku mapan ning keramaian. Mboten kagungan menapa-menapa. Saka rumangsaku nadyan aku mapan ning panggonan sing rame ning jebul rasane ki sepi. Nanging tak rasa-rasakake bareng aku dumeka ing telaga kene iki. Mbah sabab apa kok rumangsane atiku sengsem ya, Roro Sunti? Oh, ngaten. Wah, menawi ngaten kok kadosipun sami nggih. Raos kula menika nggih sakmenika kok ayem. Kok mboten kuatos kados kala wau nggih. Ngene, Roro Sunti. Saupama ya. Nggih. Aku ki umurku yang dipitung udakara ya 18 taun. 18 taun.
Tak kira yen kowe ya rados saka aku to. Injil. Kamangka sajroning wong urip ki 18 nganti teko mbuh kapan dipundhut dening Gusti Kang Ekor Jagat kuwi suwe. Upama 70 ngono isih pira kuwi? 52 taun. Injil. Suwe banget. Saumpama aku mlaku nganti tekan kono kuwi tanpa kanca, tanpa ruang ramah, aku sepi, aku ora bakal kuat. Mecahi uripku ki mau Rasudi. Kok tanpa ruang lah abdinipun wonten pundi lho panjenengan? Aku wis kandha kelawan kowe. Abdi ki rumangsaku dudu sapa-sapa ora bisa gawe tentrem ing atiku. Anggonku bakal mecahi urip sing isih kari 52 taun iki banjur aku piye tanpa sapa-sapa. Menapa mboten kagungan sederek, rak Rama Ibu rak njih mesti wonten. Dudu kuwi sing tak karepke Rasudi. Saiki ngene wae babat pisan. Blak kotang terus terang. Saupama kowe ngancane uripku sing isih 52 iki mau kira-kira kowe gelem apa ora harus sedih. Dados abdi. Lho, iya to. Menawi ngancani menika rak biasanipun rak wonten wingking panjenengan tindak pundi kula nderekaken. Ya ora ngono kuwi. Lah menapa to panjenengan miku wong pangeran kok ngendika ingkang jelas satset das ngaten. Rumangsaku kuwi wis akhir dewasa mesti ngerti tembung kang sinamun ing samudana sing ora terus terang ki mau kok ora ya sumurut to Rasudi. Mesine kok ora ya ngerti to. Aduh mak printing aku. Dadi supaya uripku engko ra ijen. Injih. Kancan ana aku ya. Ngancani gesang panjenengan. Ngancani uripku. Ning kula menika namung tiyang dusun. Mangke menapa nggih patut menawi panjenengan kok kula sing ngancani niku rak nggih mboten munggah to Raden. Lah iki wis mudeng to sing tak karepe ngancani kuwi mau. Injih, mangertos. Kowe dadi yo ibune anakku besok. Gelem. Aduh lintang sinawat kayu. Apa? Tangeh lamun menawi panjenengan kok kepengin gadai putra kalian kula mangke Kang Rama Kang Ibu kados pundi. Sing kandha kuwi sapa to Rasudi? Sing baku kowe lan aku padha dene tresnane. Kuwi bakal kelakon. Mula saka kuwi. Dukanipun. Tanpa derajat, tanpa pangkat nanging tresna. Piye? Ning panjenengan mboten ngapusi to? Ora. Bumi tangkep akoso. Waton kowe gelem leladi marang aku dadi bojoku. Lari terus sing batin nganti kukuting jagat dumati kahanan apa ae bakal tak wujudi. Ampun lelamisan lho Raden. Ora tak pramudya kuwi lelamisan marang putri sing dadi katresnan. Injih. Amargi kula menika gesang wonten ing alam donya menika dereng nate ngraosaken remen tentrem wonten ingkang paring pitulung. Padha karo aku yen ngono. Padha injih. Aku ki ya ngono, katone aku ning kadipaten ning nyatane ora tentrem. Injih Raden. Mugi panjenengan dados pemimpin kula ingkang tuhu estu tanggel jawab dumateng kula injih Raden. Iya. Estu lho. Tenang. Janji. Bejo teman raga ningson ketemu Oh.
namo bakjo. Mbok menawi menika tresno inggih Raden, awit kala wau ingkang kalian risang pati menika mboten wonten griming-gringingipun. Nang kalian panjenengan kok sajakipun. Aku dhewe ngrasake griming-griming sakwise kepok senggol kelawan kowe kok. Idalala sapa Roro Sunti. Singset sing duwe sapa ingkang kagungan panjenengan Den Mas Roro Sunti kula wonten dawuh saiki surat tido-tido to rasane atimu inggih kula pitados dumateng tresna panjenengan aku dhewe uga rumangsa bejo kemayangan dene dina iki bisa panggihan kelawan jeneng sira pancen wong atu aku Kanjeng Adipati ing Maospati kuwi pancen kepengin banget aku enggal palakrama nanging babar pisan aku durung nate srawung kalan wanita. Nah dina iki aku ketemu kelawan kowe. Mula saka kowe ayo tak kanthi kundur ing Kadipaten mesti Rama lan Ibu seneng penggalihe. Injih. Ora suwe meneh siadilan pun Kakang banjur didhaupake ting nong ning ngaten injih. Kodok ngorek diajeng ya. Mugi-mugi ngaten nggih Kang Mas. Remen sanget raos kula.